wong-wong biasa nang kene blonjo, lek aku Kemalan Batokan ae kemalan. Nak Superindo gak mek gawe blonjo bulanan, tapi yo ono matangan barang. Mulai iwak, panganan sing wis siap di hap, stik ayam 15.000. Gak masuk akal. Menurutmu, rego sakmene rasane kayak apa? Wis gak usah dijawab, tak cobane langsung. Sausnya yo gak medit, ayamnya empuk. Ono asin-asine. Delok ndak sayure, oleh sak kebon, saking lengkape. Nah, iki kacune yo gak gelem kalah. Rasane yo melo ngeyel, terus ayamnya empuk. Kondimene pas. Porsine akeh. Sakmene sih wareg. Lek rasane